Kira-kira 8 dina sawise paring piwulang mau kabeh, Yesus banjur minggah ing gunung arep ndedonga. Petrus, Yohanes lan Yakobus kadhawuhan derek. Kacarita, nalika panjenengane ndedonga iku, pasuryane banjur malih lan pangagemane dadi putih mancorong. Tumuli ana priya loro padha imbal pangandika karo panjenengane, yaiku Musa lan Elia. Sakarone padha ngatingal ing sajroning kamulyan sarta padha rerausan bab tujuane tindake Yesus menyang ing Yerusalem minangka ngrampungake pakaryane. Nalika samono, Petrus kancane padha keturon. Bareng tangi, padha weruh Yesus sajroning kamulyane lan priya loro kang padha jumeneng cedhak panjenengane. Kocapo bareng priya loro mau padha arep mundur saka ing ngarsane Yesus, Petrus munjuk marang Yesus. Guru, saebo saenipun menawi kita sami wonten ing papan ngriki, mugi sak menika kawula dipun parengaken sami damel tarub tiga. Satunggal kagem panjenengan, satunggal kagem Musa, satunggalipun kagem Elia. Nanging Petrus ora mangerti apa kang diaturake iku. Sajrone Petrus matur mangkono iku, banjur ana mega teka ngayomi. Bareng padha kalimputan ing mega mau, wong-wong iku padha wedi. Saka ing sajrone mega mau, tumuli ana swara kaprungu mangkene. Iki putraning sun, pilyaning sun, padha istokno dawuhi. Nalika swara iku kaprungu, Yesus katingal piyambakan. Para sakabat padha nyimpen lelakon iku. Lan nalika samono padha ora martakake apa kang kadeleng mau marang sapa wae. Esuke bareng padha mudhun saka ing gunung, ana wong akeh kang gumruduk sowan ing ngarsane Yesus. Ana siji kang nguwuh unjuke, "Guru, kawula nyuwun, mugi panjenengan karso mirsani anak kawula. Jalaran lare menika anak kawula ontang anting. Saben-saben piyambakipun katempo ing roh, lajeng dadaan jerit, nunten dipun ontang antingaken ngantos muruh cangkemipun. Roh menika tanpa kendel anggenipun nyekso, someh mboten nate purun ngecolaken piyambakipun. Kawula sampun nedha tulung dhateng para sekabat panjenengan, supados nundung roh menika, nanging sami mboten saged." Yesus banjur ngandika, "Hei wong-wong kang ora prajaya lan kang keblinger, nganti pira lawase anggonku kudu tetunggalan karo kowe lan nyabari kowe? Anakmu gawanan mrene." Lan nalika bocah mau marani Yesus, banjur dibanting dening setane lan diuntang-antingake. Nanging roh jahat mau nuli didukani banget dening Yesus, lan bocahe diwarasake sarto dipasrahake marang bapakne. Wong kabeh padha kairaman marga saka nyumurupi kuwasaning Allah kang samono gedhene iku. Nalika wong kabeh isih padha kairaman awit saka sakaing pandamele, Yesus tumuli ngandika marang para sakabate. "Rungokno lan gatekno kabeh tembungku iki. Putraning manungsa bakal diulungake marang tanganing wong." Nanging para sakabat ora mangerti marang pangandika iku. Amarga tegese isih peteng tumrap wong iku kabeh, mulane ora bisa mudeng. Ewa samono padha ora wani miterang panjenengane bab pangandika mau. Kacarita para sakabat padha padudon bab sapa kang pinunjul saka ing antarane para sakabat mau. Nanging Yesus ora kekilapan tumrap pikirane wong-wong iku. Jalaran saka iku banjur mundhut sawenehe bocah cilik, diadekake ing sandingi sarta ngandika marang para sakabate, "Sapa wae kang nampani bocah iki ing sajroning asmaku, ateges aku kang ditampani.
Lan sapa wae kang nampani aku, iku nampani panjenengane kang ngutus aku. Awit kang cilik dhewe ing antaramu kabeh, iku kang gedhe dhewe. Yohanes tumuli matur, Guru, kawula sami sumerep tiyang nundung setan atas asmo panjenengan, lajeng kawula penging amargi sanes patunggilan kita. Yesus banjur ngandika, Aja kok penggak, sabab sapa wae kang ora nyulayani marang kowe, iku ana ing pihakmu. Bareng wus cedhak wektune karo anggone bakal kasengkaake menyang swarga, Yesus banjur adreng penggalihe arep tindak menyang Yerusalem. Panjenengane tumuli ngutus wong sawetara kang disiki tindake. Wong-wong mau padha mangkat, banjur padha lumebu ing salah sawijining desane wong Samaria arep nyawisake samubarang kagem panjenengane. Nanging wong-wong Samaria padha ora gelem nampani rawuhe amarga karsane bakal tindak menyang Yerusalem. Nalika sakabate loro, yaiku Yakobus lan Yohanes nyumurupi kang mangkono iku banjur matur. Gusti, menapa panjenengan ngarsakaken supados kawula sami datengaken latu saking langit numpes tiang-tiang menika? Nanging Yesus nuli noleh dukani sakabat-sakabat mau. Banjur podo pindah menyang desa liyane. Nalika podo mbacutake lagune, ana ing tengah dalan iku ana wong kang matur marang Yesus. Kawula badhe ngetut wingking panjenengan. Dateng opundi kemawon tindak panjenengan? Paring wangsulane Yesus. Asu ajak podo duwe rong, lan manuk podo duwe susu. Nanging putraning manungso, ora kagungan papan kagem nyelehake mustakane. Banjur ngandika marang wong liyane, Meluwo aku. Ature wong mau. Keparenge kawula kisah ngubur bapak kawula rumiyin. Nanging pangandikane Yesus, Cik ben wong mati podo ngubur wong mati. Nanging kowe iku lunga ngundang no kratoning Allah ana ing ngendi-endi. Lan ana liyane maneh kang matur. Kula badhe ngetut wingking panjenengan Gusti. Nanging keparenga kula pamitan rumiyin dhateng brayat kawula. Nanging Yesus ngandika, Saben wong kang wis nyekel waluku, mongko banjur noleh marang kang ana ing mburi. Iku ora pantes tumrap kratoning Allah.